Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Saya ulang lagi. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Umat ini. Yaitu Allahumma sholli ala Muhammad. Sono sing nganggo Muhammad atau nganggo Sayyidina terserah lah, aja debat meneh. Lah ya sing muni Sayyidina terus yo repot. Repote kowe nek maca syahadat yo jangkar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah nek kowe muni Sayyidina lah ben sopan. Lah kabeh wong iku nek syahadat yo muni Muhammadur Rasulullah. Engko nek ana wong mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyiduna. Kowe ora usah fanatik temen-temen. Kene muni Sayyidina yo biasa, ora yo biasa. Kalimat syahadat ana sing nganggo Sayyidina. La ilaha illallah. Masjid-masjid, masih masjid wong anu tulisannya Muhammad Rasulullah atau Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mulane wong ngerti dibantah tiang-tiang, enggak usah Sayyidina Pak, kita enggak usah Sayyidina juga sering. Masjid-masjid itu ya ora usah Sayyidina, pakai ya sering. Wis biasa ngono kok geger. Mereka ada dua anak muda yang sama-sama fanatik firqahnya Asobiyah. Sing sita rontok ibu-ibu alim nu pidato Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi ora taala. Sing pidato kedua itu fanatik, nak lafat kok hadis rasa ditambah. Iso muni Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Ya Allah. Lha Allah disifati taala wae ora oleh. Sing kan warahmatullahi taala wabarakatuh. Sing musuhe bareng pidato kedua, Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Lah sesuk debat. Sayyidina Muhammad Rasulullah, Muhammad tanpa Sayyidina Rasulullah. Ngono kok geger nganggur. Aneh-aneh. Ngono ora usah berdebat. Wis biasa kita muni Sayyidina ya sering ora ya sering biasa. Sahabat riyen muni ya Rasulullah biasa, ya Muhammad ya biasa. Muni nganggo ya Maulana Muhammad nggih. Nggih biasa. Ya sepanjang ya seperti itu memang itu dialek. Nggih memang itu napa? Dialek. Ya biasa saja. Karena masalah dialek itu kan kita tidak pernah tahu itu bahasa Indonesia apa bahasa lokal. Jadi kalau dalam penelitian ulama itu begini. Kalau mata itu maknanya meninggal, mata itu meninggal itu bahasa nasional. Sehingga nyuwun sewu Muhammad ya mata, Bilal ya mata, bahkan sahabat yang paling biasa Abu Hurairah ya mata. Ya nyuwun sewu misalnya nanti Abdul bin Ubay orang munafik ya mata, Abu Jahal ya mata. Kemudian bahasa nasional itu di Mekah juga ada bahasa lokal disebut kalau misalnya Rasulullah itu tufiya Rasulullah. Napa? Tufiya Rasulullah. Bukan mata. Tapi Quran istilahkan pakai bahasa nasional, makanya afa immata au qutila Nabi Muhammad istilahkan innaka mayyitu wa innahum mayyitun karena pakai bahasa apa? Pakai bahasa apa? Nasional. Pakai bahasa nasional. Ya seperti itu. Kalau balik malah teng Said Zabidi. Agama Islam ini sudah melewati fase-fase terburuk yaitu lahir setelah agama Nasrani. Sing mendewa-dewakan Isa seperti itu sampai Isa itu Trinitas salisun apa? Salasa. Satu dari tiga unsur manunggal apa? Tuhan. Agama kita ini mengajari kita membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma adalah subjek Allah, pelaku sejarah, pelaku semua kebijakan. Muhammad menurut apapun dalam redaksi itu, dalam siakul kalam adalah objek. Objek itu yang mendapat. Kalau baleni malih Allahumma berarti Allah itu subjek, pelaku. Bahwa Allah yang memberi anugerah. Anggap Allah yang memberi anugerah. Kemudian Muhammad posisinya apa? Objek yang mendapat anugerah itu. Justru dengan bahasa itu umat ini tidak akan memposisikan Muhammad kayak Allah, kayak Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Karena wong Islam ini ya Allah berikan rahmatmu kepada Muhammad. Kan gak mungkin dalam kondisi seperti ini objek akan menyamai subjek. Paham sih kalau masuk? Fawwahu wa fa'il, fawwahu wal mukhtar. Allah al-fa'ilul mukhtar, zat yang melakukan semua kebajikan, zat yang menentukan siapa yang perlu diberi kebaikan. Itu kita minta supaya kebaikan itu diberikan Allah kepada. Bagaimana mungkin kamu khawatir umat ini akan melakukan kemusyrikan? Wes kelakuane billah umat iki. Nak musyrik kemungkinannya kecil, mendudukkan Muhammad Kaisa itu kecil karena yang mereka pakai adalah wiridan sholawat. Berarti kan segala level kan Allahumma itu Allah pemberi, Muhammad yang mungkin enggak orang punya perasaan seperti itu mendudukkan Muhammad kayak Allah? Enggak mungkin kan? Itu hebatnya Said Zabidi itu wis agama iki selamat dengan redaksi
Lah sing roh yo ngono iku ulama. Nek ulama maca selawat iku dagang, Kang. Utang akeh maca selawat sakmene kasil. Duwe karep maca selawat sakmene. Niku wong dagang ora ana filsafat selawat itu ora ana. Tapi yo wong bener pira-pira gelem maca napa selawat. Sing dihitung-hitungan jelimet ya ulama wau. Lah kula nu pun kena pengaruh Said Zabidi. Mulane kula maca selawat iku Allahumma subjek oke. Sholli ala Muhammad objek. Wah bagus lah ini tidak mungkin umat ini melakukan kemusyrikan Muhammad disamakan dengan lali karepe Kang. Yakin wis wong maca selawat kaya kula nu lali karepe. Mergo terus bangga ambek redaksi selawat. Bahwa redaksi ini penyelamat dari Kowe tahu maca selawat kaya aku? Ngoraimu ketara-ora tahu yakin ya. Aku niteni nure wong sing tau maca selawat kaya kula niteni. Mbok nak bar iki rontok mergo bar diwarai. Diwarai. Wong kula niku kagum tenan. Wong kok alime ngono. Ikhya wis 4 juz iku disarai 14 juz. Kondang tenan. Kula meh tiap hari maca. Ditilem wong kok alime maksud kondang tenan. Saiki wis kabundut. Arek sing urip-urip kok terus kula ngateni maklari ilmu. Wis maklari ilmu wis muga barokah to guys, barokah. Wis kula yakin. Iki guling-gilingan. Ora mungkin ora usah kuwatir nek umat iki menyamakan Muhammad dengan Allah. Ora usah kuwatir, umat kabeh ku yakin nek ndonga sholli ala Muhammad. Bu artekno piye ya Allah berikan sholawatmu, berikan rahmatmu kepada orang yang namanya Muhammad, kepada Nabi yang namanya. Wes oleh menerjemah piye wae Allah iku al-fa'ilul mukhtar, pelaku utama, Nabi iku mau objek. Dengan demikian gak mungkin orang Islam paling geblek lah darani Muhammad itu setingkat Allah. Paham kalau maksudnya? Aman pun. Artinya muni Sayyidina ya aman, ra muni Sayyidina ya aman. Wong posisine ngono maksudnya. Ngono kok geger. Paham gitu. Oh sampe gaget tok tenan iki ora kuwi. Kandhane ora ngandel. Aman. Lah soal muji menawa Nabi Muhammad. Lah ngomong pinter dipuji profesor doktor. Profesor itu apa? Orang paling pinter. Doktor itu apa? Ya sama. Santri nak muji kiai ini yo al-alim al-alamah mbah kono sampai tanggane lali jenenge. Mergo ana santri mulane pondok kula ora ana khitobiyah. Mergo kula niku trauma iku ana santri nak khitobiyah nggo speaker. Lah tanggane ku ora nak ruhin cilike jenenge yo ruhin. Tapi tiap santri pidato kan wabil khusus al-alim al-alamah Syaiful Fadilah barang itu. Al-alim al-alamah Syaiful Fadilah Ki Haji Ruhin. Lah tanggane ora udane ruhin cilike. Duh kok dek riyen jenenge Ruhin ngoten mawon. Tua-tua kok dileh santrine. Dileh napa, Mbah? Jare wonten al-alim al-alamah barbar. Jare jenenge dileh. Dari cara wong awam ora roh. Nek iku kata penghormatan jare jenenge apa? Dileh. Mulane kok udah santri-santri kocok ora usah khitobah malah tanggoku nganggep jenengku apa? Dileh malah repot. Wabil khusus al-alim al-alamah Syaiful Fadilah ya. Biasane MC ku nak ambek mubalek kok. Wabil khusus apa? Nang kene apa? Apa? Al-alim al-alamah terus napa? Al-arif bila waduh itu dawa. Syaiful karomah waduh. Ya ambek Syaiful masalah. Karena orang ini juga banyak problem. Aneh-aneh. Mulane wong ngaji, nak ngaji mbek wong alim. Kula nggih cek ngaji nganti ila Rasulillah. Lho nggih sanad kula nu jelas, saya Zabidi sanad Rasul. Kula niku nulis sanad itu berkali-kali. Kitab niki niku tiap ngaji niku nganggo sanad Rasulullah, mulai haddatsana saking piyambake sampai Rasulullah. Saya Zabidi itu pengagum kitab ini. Beliau mulai tahun 1300 Hijriah mensanadkan ini sampai setahun 400 nopo Hijriah. Saya sampai Said Zabidi ya punya sanadnya. Itu tadi akhirnya kita punya tradisi. Termasuk tradisi tadi. Bagaimana mungkin umat ini ditakutkan melakukan kemusyrikan karena mendudukkan Muhammad spesial kayak wah tidak mungkin. Wong redaksi ini kok Allahumma sholli ala Muhammad. Wis piye wae nak mbok udari kalimat iku Allahumma iku Allah sebagai subjek, pelaku yang memberi. Muhammad apapun hebatnya, apapun derajatnya yang diberi. Aman gak? Aman banget.
Lho soal kowe maca selawat dagang wis monggo las pokoke urusanmu. Tapi nek aku maca selawat sing ingat pertama ya Allah, ma ahsana hadzal ibarat. Ibarat ini begitu baik. Ini redaksi yang aman, yang tidak akan ada kemusyrikan. Ini redaksi yang luar biasa. Akhirnya lali penjaluanku. Jadi beda maca selawat mbek kula itu. Sampeyan ping 1000 kula loro kathah kula. Karena ini kualitas A plus cara biji. Selawatmu, selawate tujar para napa pedagang. Jadi ada kompensasi. Jadi ijazahnya yang dari awal kan kiai utang kula kathah semoco iki. Wah, itu kan. Wes awalnya wes transak napa sional. Ya tapi ya apik wis piye. Pun kula terusno. Hadatsana Abdullah bin Muhammad bin Zakaria, hadatsana Abdullah bin Abdul Wahhab. Hadatsana Muhammad bin Yazid, hadatsana Idris an Nabi an Wahbin qol Musa alaihi salam. Nabi Musa nate matur pangeran ya Rabbi ihbis anni kalaman nas. Ihbis kula aturi ngeker panjenengan ani saing ingsun kalaman nas ing komentare menungso. Gusti cangkeme wong-wong kok elek mbek kula. Tekan sing senenge cangkeme elek, momene sing gedeng. Dawuh pangeran kala dawuh sapa taala la fa'altu hadza bi ahadin la fa'altuhu bi. La fa'altu lamun nglakoni ingsun hadza ing iki. Habsa kalamin nas bi ahadin kalamun suci la fa'altu dene nglakoni ingsun hu ing hadza bi lan ingsun. Umpama ana wong tak kei wong liya ora iso komentar ning ndekne, aku mesti nglakoni ning awakku dhewe. Wong aku wis dikomentari padahal aku pangeran meneh trimo kowe. Nggih mulai saiki nek dikomentari wong tenang, pangeran sing pangerane napa? Dikomentari. Untung barat-barat wong ngarang saenake Tuhan sudah mati, Tuhan di mana? Lalu Tuhan keberadirannya gimana? Ning barat eksistensi Tuhan dipersoal. Ya iku pangeran yo tenang ae. Nggih napa pangeran? Mane kowe trimo dadi kiai eksistensine disoal kok geger. Hadatsana Ahmad bin Sindi, hadatsana Hasan bin Alawiyah, hadatsana Ismail bin Isa, hadatsana Ishaq bin Bishr, an Ghiyas bin Ibrahim, amman tukhbiruhu an waqal lama tu ya Yusuf. Sumangsane den undang sapa Yusuf alaihi salam ilal Malik maring raja. Terkenale raja Kitfir, tenan bu ora anggap ae jenenge Kitfir. Wa qafalan mandek sapa Yusuf bil babi ana ing pintu. Faqala mengko dawuh sapa Yusuf. Jadi kena diundang bupati gubernur iku eling kaya Nabi Yusuf. Hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Mane kitab ini tak ulang no jenengan ben dadi wali ya, meskipun wali kelas nopo pokoke wali ngoten mawon pokoke golek kelas-kelas ndek penting napa wali kekasih pangeran. Tapi ora usah nganggo syahadat. Syahadat wa asyhadu ngene habibullah malah repot ora usah syahadat wis. Pokoke yakin disayang pangeran tapi ora usah gawe kalimat napa syahadat. Hasbi te kecukupan ingsun ya dini agama ingsun min dunya saking dunya ingsun. Wa hasbi te kecukupan ingsun iku rabbi pangeran ingsun min khalqihi saking makhluk ya Allah. Jadi kamane ngeten nggih, misale ke diundang presiden tuh diundang gubernur tuh diundang wong sugih. Gusti paling kula butuhno niku agama kula dibanding donya. Gusti sing paling kula butuhno niku jenengan dibanding makhluke jenengan. Jadi ora terus nganggep raja itu segala-galanya, presiden segala-galanya. Piye-piye ke misale diundang presiden paling sangoni 50 juta, ketemu sak jam. Bariku urip mulai cilik sing ngurusi ya pangeran. Kok kowe urip ning masyarakat sing ngurusi ngene apa? Pangeran. Ngono bareng kenal presiden pejabat itu sawangane ora butuh agamane napa? Pangeran. Ngene Nabi Yusuf ketika diundang raja nyendekne nabi kekasih pangeran. Diundang raja pikiran pertama niku pas di pintu, ya Allah yang saya butuhkan itu agama saya dibanding dunia saya. Yang paling saya butuhkan itu pangeran kula dibanding makhluke jeneng. Lah kitab Khilyah nanti cerita malah luwih elek meneh. Niki Nabi Yusuf ngendikane jek apik. Di mana-mana nabi ngendikane luwih apik. Nah ulama mau cangkeme elek. Ono ulama itu diundang raja ngene lucu. Ya tapi cangkeme ulama tetep wong muni ngendikan wong ulama. Jadi ada ulama itu diundang raja. Ngono Mas, diundang apa raja? Jebule rajane iku pas salat. Bareng pas salat itu ndonga. Ya Allah, saya minta supaya kerajaan ini awet. Pokoke cek ndonga. Ulama itu pas pintu ngerti nak rajane iku ndonga. Rajane sama jenenge. Terus balik. Wah semane jebule raja ya njaluk pangeran. Jebule dekne raja cek njaluk to. Timbang njaluk dekne atau njaluk sing dijaluki raja ora sida. La as'alan naman sa'alata ya Malik. Aku bakal njaluk zat sing mbok jaluki kowe. Wes ra sida njaluk kowe itu cari rajane. Rajane yo ngomong piye karepe. Dadi intine dekne iku ya kan lucu kan kowe njaluk raja. Jebule rajane glethek ijek njaluk pangeran. Lah lha apa njaluk raja? Aduk njaluk sing dijaluki raja. Balik dekne. Nabi Yusuf kan apik ora nganti-ngantikan ngono yes. Gusti sing paling kula butuhno jenengan. Mboten raja niku, tapi yang tetep ora muni ngono. Luwih sopan lah gampang. Tapi kula cocok, ulama sing ngoten niku cocok. Mulane ki tenang ae, misale ketemu ulama top jebule jek doa padha ae.
Padha-padha cek buta apa? Apa? Ya kan ya, mulane kira saja donga aku padha wae jebul. Lah iki cara rugen sowan aku utawa sowan ulama gede, jebule ulamane pas donga. Wah, timbang njaluk donga Pak Kiai itu, njaluk sing dijaluki Pak. Ya sama ngono lho. Ya ulama. Ulama seneng mbek ulama, maksudnya lucu-lucu. Lucune ku ilmiah. Balik dene terus. Aku ora bakal njaluk raja, njaluk sing dijaluki. Raja. Jebule padha wae, muni ya Allah. Mulai. Saiki Nabi Yusuf ini mulane kula suwun kiai-kiai sing sering proposal, sering pejabat tuh nak mlebu cek eling nggih sing paling jenengan butuhno hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Dadi ro ya sing giling-gilingan. Ya eling terus wong kowe wae kadang-kadang ngono wis. Pantes-pantese tau napa? Eling wong menungso kok ora tau eling pangeran. Eling terus wong kowe ra nabi. Ya kadang-kadang ngono wae. Azza jaru. Azza agung apa jaruhu apa penyelamatane apa? Maksudnya tetanggan be Allah penyelamatannya wa jalalan agung wasana pujian ning Allah wala ilaha ghairu. Semata khala mongko nuli manjing sapa Yusuf falamma nazara ilaihil maliku ketika raja ningali nazala mongko tumurun sapa raja ansaririhi saking kursine raja fa kharra lahul maliku sajidan rubah. Nabi Yusuf menyen nabi wong keramat wong mukjizat gara-gara ngendikan iku raja iku duduk di singgasanane iku roh wajah Nabi Yusuf langsung takluk dekne sing medun sing mengke hormat pertama itu malah raja nih Nabi Yusuf cek ngadeg. Kowe ketemu pejabat. Dirose nggo proposal. Lah iya Nabi Yusuf bareng masuk, raja posisi teng singgasana niku roh wajah Nabi Yusuf niku langsung napa? Fakhara lahul maliku napa? Sajidan. Dadi rajane sing hormat sik. Wah kondang keramat tenan. Nah iku ora iso ditiru niku Gus. Oh serang arah Kang kowe ngalami ngono iku. Bupati ketemu kue kiai-kiai yang biasa proposal. Suruh nunggu dulu, nanti ada kabit yang bagian nemui. Waduh, nemui ora gelem. Di pasrahno napa? Kabit-kabit loro. Nah, kalau kula cek ana kramat, kula cek sering sowan bupati itu. Nah, kalau kue barangnya ngalahi ngono ae. Makome cek makom napa? Ngalahi. Dan ya awet makom niku ya awet. Gonta-ganti bupati makome cek pancet. Ya jane wong mlete barang ngono, sekali-kali mlete barang. Bupati kuwi njaluk pangeran. Berarti kowe njaluk sing dijaluki bupati. Mlete barang lho, uripku ben bener. Gaya kowe ulama wae sing tak critakno. Bareng sowan raja, rajane muni ya Allah, wis mau njaluk kowe, njaluk wong sing mbok jaluki terus mulai ngene. Sumak akadahu mongko nuli nglungguhna sapa Malik ing Yusuf mau sertane Malik alas sarir. Terus dijak lungguh bareng ning gone singgasana. Ya aneh iki wong keramat, ya aneh wong raja. Niki zaman iki urung kenal ya pertama ketemu. Roh Nabi Yusuf haibahe nabi niku dadekno raja niku sing sujud terus dijak lungguh teng napa? Singgah. Faqala mengko dawuh sapa raja innakal yauma ladaina makinun. Amin. Innaka sakjane panjenengan ladaina mungguhe kita al yauma ing dalem iki dina ladaina iku makinun ku wong sing kuat. Maksudnya wong sing di posisi aminun tur terpercaya. Faqala Yusuf alaihi salam ij'alni ala khuzainil ardi. Ij'al dawe panjenengan ingsun ala khuzainil ardi ing atase nangani hasil bumi. Ini hafizun alim. Terus iki dalile para ulama sing kersa njabat. Nabi Yusuf ku nabi. Ketika sowan raja wis respect minta jabatan ngelola hasil bumi. Cara sani dadi menteri pertanian, menteri ekonomi. Ini ku angsa. Piye-piye dijabat wong saleh luwih apik timbang dijabat tiyang napa zalim. Dadi tiyang-tiyang zuhud ku berlebihan ngeduwi jabatan. Mulane cara ana bupati kok ngangkat ruhin dadi kabid apa ya tak oleh. Jare kabid kesenian ya tak oleh. Misale ketuane ruhin ora ngarah dangdutan, javenan. Dadi ora dangdutan tapi napa? Javenan, bukhadroan kan lumayan. Sangka dangdut beralih napa? Hadro. Ya tak oleh. Menteri Keuangan ora oleh. Ora iso matematika. Umumnya Mustafa barang tak takoki ngaji jam 09.00 jam 12 dari 4 jam. Wah, kok gitu kayak 09.00 10 11 12. Ngono ah. Iku lah anak misale dhuwit 1 miliar tak dadi mestine hitungane 3 miliar dihitung 4 miliar. Tambah terus. Ngaji jam 09.00 bare jam 12 pirang jam? 4 jam bar gitu. 09.00 10 11
Kadang itu jam malah mikir sik maksud. Was. Tapi dene rantuk wahyu alhamdulillah nih. Oh, nang zaman akhir. Terus niki napa dawuh Said Zabidi sing nyari Ihya kitab sinten Khilyatil Aulia itu bahkan dijamin nggih tiyang sing ngaji niku ora bakal dikuasai setan. Perkara ini gini, wah, tidak ada ulama yang jadi wali kecuali pernah untuk barokah kitab Khilyatil Aulia. Makanya kalau nopo gak ada niat saya tengjenengan, buh piro kadari. Saya pernah baca ini di sini mungkin 3 kali ini kalau gak 4 kali. Karena kalau ngaji urut itu sebetulnya mungkin. Hikam mau samenten. Sebenarnya paling poso khatam. Khilyatil Aulia 14 juz kan. Kowe mati urip nah mati urip nah. Ora bakal khatam kan. Ayo kowe urip matina urip ngoten. Nak kula sinau mungkin khatam. Wong kula sinau Ihya 4 juz itu hanya 4 bulan. Karena kula maca kitab kok sampean maca koran kan enggak ada masalah. Jadi biasa mawon. Sampean sing maca urip matina. Bar maca iki golek kamus. Bar kesal dhewe ya. Napa? Kesal dhewe. Dan ini kalau eleng jenengan, jadi sebagian masalah nubuwah itu masalah legalisasi ini kitab suci. Mengenai Islam niku teng Cina niku lambat. Padahal zaman sahabat mun enten apa? Islam. Badhekno teng kene Uzbekistan. Ya daerah Imam Bukhari napa Uzbek. Sampeyan tak critani Imam Bukhari jenenge Muhammad. Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Ana sing maca Bardisbah. Nek kiai mriki maca Bardasbah Bardisbah. Bardisbah. Bin Bardisbah nom Bardasbah. Imam Bukhari punya karangan kitab disebut Soheh kitab sak dunya. Niku mbah kelima nu tesih kafir. Bardasbah niku kafir. Islam iku ana tiyang namine Al-Ju'fi. Ngislamno mbae. Berarti Imam Bukhari nyuwun sewu lagi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Niku tesih kafir. Islame nggih mulai Bardasbah. Ya baik yang Uzbek itu rati ahli kitab. Niku Rusia, putih jeneng Bardasbah niku Uzbek. Niku dadi negara Islam niku ratusan tahun. Sampai ketika dikuasai Uni Soviet itu tetap Islam. Mergo mereka ono gosip-gosip kitab suci. Tapi Tiongkok, Cina, ya saiki ono Islam beberapa kados teng Jinjian napa teng Kingking teng macam, tapi sithik. Padahal zaman sahabat pun nonton Islam teng Tembuti Cina. Jawa lumayan, Jawa yo ora Kristen, ora Yahudi, tapi duwe kitab. Piye-piye wong Hindu Buddha duwe napa? Duwe kitab. Pokoke mendingan Islam masuk agama sing ana kitabe mendingan. Mergo padha-padha percaya alam napa yang ndak diketahui. Ya ana figur-figur. Angel Kang. Sampeyan iso bayangno misale dakwahi wong komunis. Nyebut Muhammad gak laku, Isa ora laku, Musa ora laku. Bingung lho. Ketemu Paus cek gampang jagongane. Jak bakas Isa sambung, jak bakas Musa sambung. Bakas Taurat ya sambung, Injil ya sambung. Ngerti dekne tetep kitab suci papat. Cara dekne sing asli wae dekne, semua kene muni sing asli wae ku kan cocok-cocokan ngono tok. Lah ki ambek wong komunis. Ora laku kabeh kan? Luwih bulet, luwih napa? Lha iku sirine kena apa ketika Nabi niku tesih minoritas. Tiang non kitab ngalah no ahli kitab. Padahal ahli kitab zaman niku tiang Nasrani ku Nabi melok susah. Wong Nasrani kalah perang Nabi melok susah. Perkara nek kuwatir ahli kitab niku punah. Nah ahli kitab punah berarti isu-isu akhirat niku punah. Padahal ciri khas agama itu bakas isu napa? Akhirat. Bahasan akhirat maksudnya. Paham sih kalau maksudnya. Terus go ngantisipasi nabi-nabi palsu. Kayak mulai macam lah ono Lia Eden Musotek saiki. Sing saiki Jombang rapati ngaku nabi to? Sangi sore sithik. Mboten nabi. Penerus napa nabi iso? Ora penerus. Mama di. Lah ya sangi sore lah maksudnya kan ora iku. Rodok sopan sithik lah maksudnya kan rapati napa? Itu untuk mengantisipasi nabi-nabi palsu ya tadi yang bisa kita pastikan ada sohifah, lempiran, totek. Mergo wong Islam sak donya ku yakin ra ono nabi meneh barokah mereka percaya tek riwayate semua ulama
Nabi nate ngendikan la nabiyan apa ba'di. Lha saiki wong Islam yakin kabeh sausé Nabi Muhammad ra bakal ono nabi. Ya barokah tek, barokah Sakhifah. Ya niku Nabi ngendikan apa wa annahu la nabiyya ba'di. Sausé aku iku ora bakal ono napa nabi. Nabi ngendikan yaiku al ulama warasatul anbiya. Sampeyan sing ngenteni aku nerangno agamaku iku ulama. Kabeh tek ulama, yakin ra ono mubalake. Tak jamin. Teke iku ulama sing warasatul apa? Lah kecuali ana ulama sing iso pidato ya monggo, tapi nak teke iku al ulama warasatul anbiya. Tapi aja gedeng mubalak ya ora apa-apa Kang. Ulama den balik. Mubalak ya ora apa-apa, tapi aja ngaku ulama. Ulama ku luwih jelimet kan. Ya tadi kayak Said Zabidi jenenge ulama, Imam Syafi'i jenenge ulama. Kuwi ku ulama tenan, Kang. Ulama itu cara berpikir wis pancen kodang tenan. Maca selawat kok cara berpikir ya Allah kula matur nuwun. Ma ahsana hadil kalimah. Ini kalimat yang bagus ya karena kalimat ini menafikan kemusyrikan dan hadhil kalimah tudawir tawadhu dan kalimat ini akan mengabadikan tawadhu. Mergo wong Islam eling nabi ini terus donga terus supaya nabi ini entuk rahmat takzim sangka Allah Subhanahu. Nabine ya bales. Allah sebagai zat paling apik yang ngumumna ning Quran innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Di pangerane ya apian ngongkon umate maca selawat, selawate ya apian. Kanjeng Nabi yo bales selawate kan wis dua. Lah iya kok saiki jek ana perdebatan koyo ngene iku rawan sirik ku perdebatan wis kedalu. Ora mungkin Kang dengan memposisikan Allah sebagai subjek, Rasulullah sebagai penerima itu gak mungkin. Mbok redaksimu selawat koyo apa indahe ra bakal nyerempet kemus tak jamin. Lah soal sing nyerempet mergo mau ora tau dijiwai Kang. Kakean transaksional dadi uteke wis ora bener Kang. Waduh. Aku dijak ora bener kan ra iso. Dadi ora iso mikir kula niku wis biasa bener. Dadi dijak ora bener iku ora pati iso aku. Kula kan biasa maca selawat mau kelas nopo plus A, A plus maksudnya. Jadi terus dijak selawat latihan-latihan niku sing mboten saged lho. Paham gitu terus kula suwun iki pentingnya Sakhifah. Mulane Kanjeng Nabi piyambak disifati lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallah yatslu suhufan mutahharah. Mulane dawuhe sing nyarai Bukhari jenenge Al-Qastolani ini. Al-Qastolani juga ada kitab namanya kitab Lataiful Isyarah li Fununil Qiraat. Jadi beliau punya kitab Lataiful Isyarah tapi mboten teng fan usul fikih teng fan qiraat. Niku piyambake ngendikan wa tariqu takhlidi hadatin bi Sakhifah. Agama ini akan abadi lewat tek-tek yang disahkan ulama. Saya ulang lagi. Agama ini akan abadi ila yaumil qiyamah karena tek-tek yang disahkan ulama. Itu tadi. Umat Nabi semuanya diselamatkan, nggak ada Nabi baru karena mereka percaya teks yang diriwayatkan ulama la nabiyyan apa ba'di, bahwa setelahku nggak ada apa. Nah, apalagi Allah mensifati nabinya juga meninggalkan Sakhifah. Terus Sakhifah itu di isim maf'ul jenenge mushaf, jenenge apa? Mushaf. Ya Quran niku cara bahasane apa? Mushaf. Lan disebut Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah.